Kok iso yo? Jane ngene iki wong wedok kon blonjo gak gegeni dhuwit sing gambare Soekarno kuwi. Renting-renting papat kaya masuk yo. Malah digani jare ngomongnya emas. Nah iki to lho yo. Permen coklat. Lagi niki kaya giguyu. Ngene wong lijo yo ati blonjo. Woi, ayo kumpul rek. Sulinge muni nandani wanci wis teko. Aja padha turu iki wayahe ganti lakon. Nabru TV kancane dulur Lamongan. Balik maneh guyu bareng sak kahanan. Nabru TV film asli ho aho Urip jeneng penak ngene kok yo. Iki rokokan Marlboro bolong. Niki wong lanang iki babak kok iki pakani rambanan iki padha mbek wedhus. Ini nanti digantung kretek yo. Gengsi ya, malu gue yo. Nang kok nyapa rokokan kretek. Kene iki ngenakno awak kok ya apa? Iki cara ngono lek rokok gak enak yo, gak patek doyan aku. Yo to malah enak-enakan yo. Nyo iki lho tak olehno blonjoan yo. Ya Allah. Piye to mi kok yo. Kok iso bojone kategi pakani rambanan yo. Tapi gak tak golekno rambanan yo. Wong kene wong wedok blonjo ku lho mbok gawani ngene yo. Ngono kok yo minimal GKI Soekarno jejer 5 yo. Duit 100, ndemal mbok bijui emas yo. Wong iki ku permen coklat. Dadi wong lanang sing tanggung jawab. Loh, ya aja salami kok wong iku mang lho. Aku mari tuku rokok yo. GKI bakule susuk permen ngono ku mang kok. Lah ya lumayan susuke ngono ku sik kena ge blonjo to mi. Nah saiki yo delon dhewe yo. Rokokmu ku lho nyo. Iki gak yo bekakas larang ta kok mbok ge ngobong cocotmu tok ae yo. Loh, ya apa sih mi? Abi ngene iki yo. Lek rokok sing enak ngene iki mundak watuk mi. Ya apa? Masa apa jenenge ati rokokan kretek? Yo gengsi to mi. Kok golek mbakune ku lho kantil ngene lambe gak ya kuwet tok temen kirene to mi. Wis sembuh babi yo. Gak ngurusi awakmu aku yo. Kene dipangan iki padane mbek wedhus yo. Aku balake wong wedok muring-muring ae yo. Lejane wong tuwa loro wis tuwek kok gelut ae. Wong wis tuwek karek matine kok gelut ngrasakno budek kuping kuwi lho budek, reso menikmati ketenangan hidup. Kok iso tiru kok iki. Ya sapa telepon iki yo? Halo, assalamualaikum Bapak. Halo, iya waalaikumsalam. Kami dari Peleter ya Pak ya. Oh peleter ya mbak ya? Bahwasanya Bapak sudah menunggak 2 hari. Wong saya lho wingi mau kepetek mbak. Kok Pokoknya saya nggak mau tahu Pak. Gimana caranya Bapak? kok iso peleter nake yo? Ini kikik takut apa nyekrol TikTok yo. Delokno. Timangane budek-budek. Sak budal ngarit ya timangane ngringekno radio bejat. Paling ngoni wedhus iko. Tak genap blas. Tuwek HP anae. Matane gak sopan yo. Wong tuwek ati dikalungi arit. Kon iki ati nadi. Ndelok konser. Nang sareng go arit ta. Ate baca uang adine yo gelek pakan ge wedhusmu kaliren nggo timangane ngringekno kon tuwek gowelut ta tak unggahno ring pisan konku. Ate mbok kon lapo aku satu jotos aja dhisik yo. Saiki yo tak kandhani yo nduk Lamongan iki yo. Aku mari maca berita iki yo. Nduk Lamongan niku daerah Pantura. Ono kutub utara saiki. Dadi cuacane kok wadem ekstrim ya. Iki aku langsung oleh laporan teko iku lho, Badan Meteorologi sing ono cuaca-cuaca ngono ku apa? MBG ngono ku. Enggak tuwek peko ngono kok. Wis MBG ku teko ndi? Lah iku sing badan BMKG, Deng. Lho wis ganti ya.
Ganti wingi sore kok. Oh iya iki MBK makan. salah iki dadi info teko TikTok iki mangan. Ngarani BMKG kus MBK ku. Maksudnya piye? Yo ngono ku nek TikTok kan kakek ndelok MBK. Mas, mbo Mas opo iku jenenge? Ayo teman-temanku semua ya, dibantu tetep layarnya, disalin tautan, posting ulang ya. Dari siapa ini? 1 mawar, 2 mawar, 3 mawar, 3 mawar. Oke, 1, 2, 3, Lah iku 4, sapa arek kendeng. 5, 6. Rama ngono kok. Lho, Rama. Ngono ku lha ndasmu ketatepno gedang iku. Tak terno ngene Pak Pur ta. Apa sih no dari ono yo? Kok mbak awakmu lho. Saben pedhok ngeware tok isimu yo. Aku sini gak mentol mbak awakmu. Delokna aku ngene iki lho delok. Apa ngono tok ae kok. Lah kon penggawaanmu lho mau ngaret tokno yo. Kon sampai kapan ate ngeware terus mendino yo? Delok. Kene iki pemuda berhasil ya. Hasil mundi. Ya apa iki HP iPhone? HP padha mbek regane arit kowe kok. Nanya apa Gayamu. pada nombek arit iku. Iki mono hasil apa? Delon ngono-ngono kok ya sawah tok. Sawamu ta? Ya ora. Lah iya. Sopo sing ngarani nek sawahku? Mesti aku nang kono kan rep TikTok. Dadi aku ndek TikTok e ndek penggemar, wakeh ngono lho. Masuk ya ora rek. Ngopo Dadi anak muda iku sing aktif media sosial. Saiki dalan nang media sosial iku lancar ya. Cara ngono sing penting dhewe iku berani ngono. Wani opo? Lha ya wani ngoceng-ngoceng ngene iki lho ya apa kene iki menyapa. Lanang kok kakek ngomong. Lah aku kakek duit ya. Kan wis tak jak budal ngerum. Alah. Maka ya Ngerum mesti ku apa? awakmu ku aja tampilanmu rek ngene rek ya apa rek iya. Ya awak. Agak mentol. Ya awakmu. Nang aku adol wedhus sitok ono sisenku lambemu. Saking aku iki sik sakno aku muni adol wedhus kate opo, wis ndang ndek popo kok. Makan aku awakmu. giat ngarit iki ngene iki. Aku iki duwe ingonan. Tapi kan jangka panjang no. Media sosial kene. Dosis kok. Mene diundang ngene. Podcast Dedi komputer lho. Jadi komputer sopo? Iku jadi sopo jenenge iku? Dedi karburator. Dedi karbuser kok ya. Rumah saku. Jadi korbuser kok kok. pokoke. Ngono cek pakku suwe-suwe tuwek. HP yan yang nginang-ngene tok apa hasile ora ono hasile. Lho Pak mulut tuwek no kok HP-nan sih. Nggote niku HP-nan bojone ra kek dhuwit duwe nduk omah. Masa no dia nemenin ngono. Lho nang awakmu Udah kaya kamu. dolanan HP ta. HP opo? Wong ngarit iki ta kok Wah kalah karo bapakmu berarti awakmu no ya. kak genap plus wong tua loro gelo teh sini aku ki mek budek. Makane aku metu ngarit iku yo ngono ku budek nduk omah iki ngrasakno wong tua gelo ta ngono ku. Wah pantes no tapi kira awakmu mang metu ngarit mang ben wedhusmu akeh tibakno menghindari broken home ta sampean. Wis beb. Gatekno kono aku ambek terus debal ngarit. Mulai rek ngene kok baperan no. Baper tak gacok pisan. Arek baperan wong dikandani yo jane iki mang kan ini gak mentolo nyamang pakaiane koyo ngono yo. Padahal iki memanfaatkan media sosial koyo iso yo. Tuh. Jangankan kerudung. Kerudung sih gedung kok. Oh maka petuk wong gak ngena, nuk dalan kepethuk gak ngena. Kena ndi urip iki? Sing ngorat-ngarit tok ae. Ngatekno wong live-live ngono ku. Duit garek nyetak nang kene duit kondi, ini gak adol wedhus gak duwe live-live ngono ku. Lungguh sih kesel iki. Ndelok wong-wong ngono kok geng sini dukur-dukur ya. Slamete kene iki kok pemuda sing selalu bersyukur ya. La ing sakartum la ajidanakum wa inna woha ma'aslu.
wis sembuh pokok ngono ku aku mangringan untuk radio yang ngono. Soalnya apa? Soalnya ketenangan paling nikmat di dunia itu ketika kita bisa mensyukuri apa adanya, ya. Jadi ngono ku lah pokok intine kene iki bersyukur, ora meluk gengsi sing dukur-dukur. Soalnya nek meluk gengsi sing dukur-dukur, duwe entek dompete karek dikukur. Budek